Malaikat nyatet WA tok wis kesel. Jadi wong kok ninggal dosa iku malaikat seneng, mergo ora keselen apa? Nyatet. Geneman ngono iki Nawawi ora Sidina Utsman. Ketara nak wong Jawa. Nah, Sidina Utsman ngendikan wong ninggal dosa senengi malaikat. Jadi Imam Nawawi mergo gak ngel-ngelo malaikat tau. Nyatet. Iku ketara nak Jawa. Jadi ingat tentang terang no, kalau nanti mau tentang hadis nih, malaikat itu yo payah, yo keselen. Jadi sopo malaikat betul no. Kalau nu gak ada wiridan sering tak woco tapi arang-arang. Kalau nak tak woco terus malaikat sambat neng Pangeran jare ra kelar nyatet. Terus ono wiridan-wiridan sing أتعب الملائكة. Iku termasuk wiridan sing sering kula waca niku الحمد لله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ itu malaikat do matur, "Ya Allah, mbok ya orang itu bacanya kadang-kadang, kenapa ya malaikat? Karena saya harus mencatat sak kebake langit sampai nopo bumi. Mbok ya aja sering-sering." Nah, mulane tak waca sak wulan pisan. Iku toleransi kula mbek nopo malaikat. Jadi kula niku empati, no. Jadi malaikat itu ya kesel kan, asal liyane Pangeran itu ya kesel. Cuma kesel malaikat itu ya ora kaya kesel kowe, tapi ya kesel. Mulane jare Syekh Nawawi nek ana wong gak dosa terus malaikat ya kesel mergo nyatet. Termasuk kesel itu nak nyatet wong ngomong esuk sampai sore ra ono gunane. Mergo malaikat iku mangkel dilebokno kanan ora omongan apik, dilebokno kiri ora omongan elek. Iku yo marai kesel secara psikologis. Dia ini iso berdebat secara pengkategorian. Kayak omongan ngelantur misalnya Rukin jagoan Mustafa. Tapi kang bisnis lele mbok do mati kan ditulis dosa iku ora dosa. Ditulis apik wong kiai kok amen mikir duit kan. Paham? Terus akhirnya sambat, surip wis takdir kamu Mustafa, yo takdir. Terus bar iku bakas bisnis sapa nah kan yo ngel-ngel malaikat. Dilebokno apik kok kiai kok kecangkeman dunya, dilebokno elek, nyatane orang ngrasani rondo kan di akhirnya kan. Jadi malaikat itu ya gak ada kesel, ya. Karena malaikat itu ya makhluk. Ya gak ada sentimen, ya gak ada nopo sentimen. Malaikat gak ada sentimen yang paling dohir itu tenggene hadis sahih niku. Wonten gen pengajian kados ngeten iki jenenge pengajian. Terus dari Pangeran إن لله تعالى ملائكة سياحين في الأرض. Allah di malaikat sing tukang mlaku-mlaku. Terus ketika ketemu حلقة ذكر, majelis zikir, mereka ikut. Dan mereka semuanya kata Allah, kamu harus mencatat mereka orang yang saya ridhoi, saya ampuni. Malaikat yang muni oke, tapi yo ono drengkine, muni ngene. إن فيهم رجلا خطاء. Di antara mereka ono wong sing penggaweane salah Gusti. Mereka ikut majelis juga niat ngaji, golek kancane ning kono. Dadi ora niat ngaji, mergo ono kancane ning kono. Dene ngenteni akhirnya ning majelis iku. Pokoke ora niat apa? Ngaji. Ya contohnya iso diterusno nggih dari bojo, nggih dari utang macam-macam lah. Pokoknya ora niat apa? Ngaji. Tapi apa dawuhe Pangeran? Ora dari Pangeran. هم القوم لا يشقى بهم جليسهم. Ora malaikat, masa sing rono ora niat ngaji lah. Aku wis sumpah ngger wong bergabung wong iku ora bakal celaka. Wis kudu mbok tulis apik. Ya akhirnya muni oke, tapi protes sih. Dari sama malaikat gak duwe apa? Protes itu gue. Kayak rai-rai sampeyan diangkat jadi khalifah, malaikat ya protes أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء. Rai-rai ngoten dadi khalifah. ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. Pantese ra kula dadi pemimpin wong tukang maca napa? Tasbih. Malaikat Pangeran unike ra nerangno. Mergo Pangeran ya pirsa nek kowe kelakuane ngono, ya ora kok terus muni ora manusa apik ya ora apik. Wis Pangeran ngendikan إني أعلم. Mas kowe ora apa ora aku jare sing ngono tok dijawab. Kowe ora apa ora aku. Ya aja geman sering dosa ya mari ngel-ngelono malaikat. Ya nak nganti mbok ngel-ngelo dendam repot. Pala napa? Repot. لأنه krana satemene من sing ترك الذنوب iku لا يتعب ora ngel-ngelo sapa من الكتبة ing pira-pira malaikat sing tukang nulis. كتبة jama'i katib kados كافرين كفرة. Terus ini Quran ini أولئك هم الكفرة الفجرة. Jadi di antara jama'i kafirin كفرة. كاتبين كتبة فاجرين فجرة. لأنه krana satemene من iku لا يتعب iku ora ngrepotno sapa من الكتبة ing pira-pira malaikat sing tukang nulis. Alladzina rupane kataba yaktubuna kang padha nulis sapa ladina sayyiati ing pira-pira ngamal elek. Orang ngel malaikat sing tukang nulis ngamal elek. Jadi mulane hati-hati ke hubungan dengan malaikat. Mulane Fatihah iki malaikat karubiyin, ruhaniyin, terus sering di Fatihah kiai-kiai iku ben rapati sentimen, paham nggih, ben rapati napa? Contoh sing paling masyhur nggih Jibril. Fir'aun niku bareng ate tenggelam, iku ya iman. Fir'aun niku bareng ape tenggelam ya iman, iku masyhur binassil Quran. Amantu annahu la ilaha illalladzi amanat bihi Banu Israel. Aku iku iman nak pangeran ya pangerane Bani Israel. Segampangane muni la ilaha ill. Iku Jibril mangkel, kok penak ning donya ngaku pangeran bedigasan ape mati husnul. Oh, iku langsung diseseli napa? Lemah. Fa akhadha Jibril qabdatan min turabin wa dassahu fi fihi Fir'aun. Karena lemah diseseli cangkeme, kok penak ke husnul khotimah. Cita-citaku nyiksa kowe kok ke husnul khotimah. Jadi wah payah malaikat itu sentimennya masya Allah tenan. Nah, tapi zaman kita ngaji cilik jadi malaikat rada sentimen. Iku ya ilmu zaman cilik, gede ya rubah. Aku ya ngandel kayak cilik dikandani jadi malaikat tuh rada nafsu, rada mikir ya ngandel. Tua-tua yo ora pati ngandel. Tapi yo kowe nak mulang cah cilik ya ngambil ilmu cilik. Ya pelem nabi enom ya kecut, tapi tua ya mateng ya ora usah mbok protes. Mulane kok tambah suben tua-tua menawa ya tambah mau kumpul kowe ya ora oleh mbok protes. Wae uzlah kok kumpul-kumpul. Saiki ya pantese kumpul. Padha ora jelas ya, tapi sampean iso wae ora kumpul. Jadi malaikat ngoten iki gak ada sentimen. Tapi iku mau semuanya terkendali, ra kaya kita, kayak kita itu ra terkendali sekali dia sentimen hasud mbek wong no. Nah, malaikat boten, sentimen iku cek fillah walillah mau. Saking mangkele malaikat teng sinten? Fir'aun wong bedigasan sak dunya-dunyane, bedigasane kelas tinggi ngaku pangeran. Mangkel Jibril, wong kok ana wong aku napa? Kok penak pe mati? Tobat. Jadi maca la ilaha illallah rong genep diseseli lemah mbek sinten? Jibril. Ben ora kasil husnul. Jadi di sampean mbah iku debat Jibril mbek Fir'aun. Karo. Di debat sebetulnya saya sudah ingin husnul khotimah. Kok debat barang ono pengadilan Ahok. Alah, garu-garu. Pengadilan di hukum publik itu pengadilan. Jadi itu tadi itu boleh ya, Jibril melakukan itu boleh karena tadi orang itu kalau senang pangeran pasti punya sentimen fillah, punya ghirah fillah. Jadi pasti dalam pengadilan itu dimenangkan Jibril karena husnul khotimahnya Fir'aun itu salahnya kan dia sudah tenggelam. Itu bimanzilatil ghorghoroh. Dia bimanzilatil ghorghoroh. Kaya wong sing wis klerek-klerek. Mestinya tobat yang masih rasional, masih ikhtiaron itu ketika dia mestinya di tepi apa? Pantai. Itu masih ikhtiaron. Tapi ketika wis tenggelam, tapi masih sadar gitu, tapi sudah halatan idtiroriyatan gitu, kondisi yang sudah semuanya terpaksa. Itu sudah tidak diterima tobat. Sehingga kalau sudah tidak diterima tobat, Jibril gak terima sesuci kalimah thayyibah dilafadzno sinten? Fir'aun. Ini sentimen, sentimen yang bagus. Sehingga nanti di pengadilan pasti menang siapa? Jibril. Karena ini sudah halatan idtiroriyah. Makanya dalam fikih itu misalnya pitik, ya mus ya sing pitik lu pitik, pitik tendang sepeda motor, duar, ya jek ana nyawane tapi kejat-kejat kan. Kejat-kejat terus rohen kesusu disembelih. Terus disembelih sampai anak putune. Iku ora oleh, iku haram karena dia punya nyawa itu sudah nyawa sing idtiroriyah napa? Nyawa napa? Idtiroriyah. Itu nak ning fikih kan dijelaskan jika dalam kecelakaan ayam itu pasti punya hayatan mustaqirrah, hidup yang masih normal, maka dihukumi hidup sejati. Sehingga kalau disembelih berarti kayak nyembelih hewan hidup. Tapi nek kejat-kejat kan, kejat-kejat menculot-menculot buat cekel ya ora roh terus buat sembelih itu jenenge hayatan idtiroriyah. Itu kalau disembelih berarti kayak nyembelih hewan sing mati. Paham kan ya? Tapi nak berkecelakaan kena sikile cek pelilak-pelilik roh rugen cek roh pelilak-pelilik terus berharap diobati jebule sebelah lah. Isih halal yo perkara deh isih di halatan apa? Ikhtiariyah no? Halatan. Gitu ya, jadi ana aturan iku. Nak ning desa-desa ora, asal cek kejet-kejet kok sebelah burung mati ora iso. Iku mono wis mbok barola ya mesti pemenang sing kena ndase. Kejet-kejet itu mau prosedur standar. Pancen wong ape mati kudune kejet-kejet. Ora kok perkara cek urip. Paham nggih? Iku tuh kali kaya ekor cecek apa? Pedot. Iku standarnya kan kudu kejet-kejet. Tapi coba arani cek urip. Wis pancen ngono, aneh-aneh. Masuk kebo bar disembelih iku ora langsung mati, ya kejet-kejet iku standar iku. Yen prosedur malaikat gawe ngono. Paham ya? Nah, sekarang ketika Fir'aun tenggelam kejet-kejet itu sudah itiroriyah, bukan apa? Ikhtiariyah. Satu gerakan sing sudah semuanya itu itiror apa? Itiror, itiroriyah itu sudah di luar apa ikhtiar, di luar karepe sen. Lah, itu tobatnya sudah enggak di. Mana kulo suwun nggih, kulo mau nang ngandel kulo, sampean sementara lah paling enggak sampai ke alim koyo aku. Kowe nak eling Pangeran pas ngopi, misalnya kepeksa ke rokok ya pas rokok. Karena itu halatul ikhtiar, napa halatul pas ngopi seneng seneng Pangeran. Kaya apa mletene wong ngopi? Wong ngopi utawa wong ngombe es teh, pas mlete pas sadar eling Pangeran. Niku jelas ikhtiar ya. Pas iku kowe seneng rodo ya iso, seneng maksiat iso, wong waras. Jebule seneng. Nanti nek wis lara, rodok stroke, anak mulai nyio-nyio, kanca mulai nyio-nyio, wis ngising ning bantal, ah wis abot. Seneng Pangeran jare Pangeran, bangkune wae kene ra seneng aku. Berat iki, napa? Berat. Lan kula nate ngalami kasuf niku, saurip-urip kula nate ngalami kasuf ya pas mangan, karena ya itu tadi, meskipun sekian menit, sekian detik, ke wong-wong sing para Pangeran niku ngukur ukuran parek itu ketika halatan ikhtiariyah, ketika apa? Halatan ikhtiariyah. Yaitu kita benar-benar normal fit dan waktu yang paling kita senang, misalnya umumnya wong lanang misalnya bar ngopi, waktu paling kita senang itu kita peruntukkan Allah. Kadang-kadang lo bar ngopi ya mikir, "Gusti, kula mati ora seneng, ora seneng kula sitok, terus iso mulang, iso berjuang. Mau ning swarga terus ngeloni widadari. Kangge agama ini kan untungnya apa? Ini kan hadun nafsi, ini urusan kula." Makanya banyak ulama yang nggak senang mati. Banyak ulama yang nggak senang mati, bukan karena nggak ingin surga. Karena kalau saat di dunia Gusti masih bisa sujud sama jenengan, masih bisa mulang berjuang. Dan nak mati ra ngeloni widadari, wah hadun nafsi. Pokoknya nak mlebu neraka malah parah malah Gusti. Itu lebih parah lagi. Sehingga mereka memikir haddu hadatin, memikirkan agama dibanding kepentingan sendiri. Makanya dalam fatwa-fatwa ulama, sebenarnya orang perang minta syahid itu salah. Kalau ditakdir syahid bagus, kalau minta syahid itu nggak baik. Karena dengan Anda syahid, artinya berakhir Anda berjuang li'ila'i kalimatillah. Karena niat berjuang ya li'ila'i kalimatillah. Semua teks hadis gitu. Kamu kalau jihad harus niat li'ila'i kalimatillah, mengangkat kalimat Allah. Niat mengangkat artinya kamu masih mati apa hidup? Bisa memberi kontribusi mengangkat. Coba teman jawab. Masih hidup. Makanya kalau kamu nggak usah punya cita-cita ingin syahid. Kalau ditakdir syahid urusannya Allah. Paham ya? Saya ulang lagi, ditakdir. Tapi kamu nggak usah kepengen syahid. Mereka nak pengen syahid kadang-kadang nggak memenuhi standar keamanan. Sing penting ndang mati. Gak latihan pencak silat sih, sing penting ndang mati. Padahal dengan ndang mati mesti ambisi menang ning swarga, nang ngelon widadari, trauma bojo elek ning donya macam-macam itu kan terus panjang, napa? Makanya kalau ingin perang misalnya atau ingin apa saja, so ini ayat li'ila'i kalimatillah. Meskipun nanti di antara takdir kita mungkin mati. Lalu kalau mulang juga seneng, itu seneng banget. Kulo niku nggih kesel sangat malam ini. Kulo di dalu minta Mbah Nafek sedurunge kapundhut, minta kulo kan ngisi akhir sana teng madrasah Matole Hajat. Jadi di dalu kulo teng Matole ngantos setengah setunggal. Terus kulo wangsul teng dalem ngantos jam 2 subuh terus mriki. Ya pikiran kulo sederhana, mergo kulo cek ikhtiari. Artinya ikhtiar iku cek ya cek waras, cek ikhtiar. Kuwatir kulo keliling Pangeran sebenarnya seloro-loronan niku wis gak keren apa? Ora kok. Mungkin dia diterima saking apikane Pangeran, tapi buatan keren. Kelasnya rendah sekali. Nah, wanyen waras tenan ya saiki napa? Saiki. Mumpung halatnya masih halatan ikhtiariyah, napa halatan ikhtiar. Semuanya masih dalam kendali kita. Paham ya? Mulane nek iso ya ikhtiar tau'an. Tau'an niku nurut kelawan ikhtiar. Au karhan niku dawuhe Pangeran. Tapi kan arah nurut jare Pangeran dia tak peksa. Wong amen kelayaban ae pas sehat. Pangeran kepinginnya wong lanang ora kelayaban, dipeksa disetrukno. Nah, iso ya ora kelayaban zaman urung stroke. Paham ya? Lah, nek iso, Gus, yo ngenteni wae. Tapi aja lah. Sakit do kene kok malah. Ya Mas yo, ngono. Ada-adik kok ora kan. Terus mari. Aku tuh kan ya kono, Gusti, bocah serapati keluyuran ujian kon. Ya tak warai carane dadi wong sing parek Pangeran ya. Jadi hukumnya Pangeran ku sito. Gini ku wong urip ku kon ibadah ya ayyuhal muddatsir qum fa'andzir. Jadi ora usah kepengen kesusu mati. Ngono nek ditakdir mati ya mati wae, tapi ora usah kepengen. Piye-piye dengan kita hidup ku nambah-nambahi jumlah wong sing sujud yang Pangeran. Piye-piye dengan kita aja urip nambah jumlah wong ngaji. Kan lumayan nggo rame-rame. Paham ya? Nah, ke Jakarta yang nambahi suaranya Anies kan juga lumayan aja. Nah, mati ora iso nambahi. Yes. Kok gue rame-rame, gini apa? Rame-rame. Jadi kadang-kadang wong ngaji ilmu itu mau berdasar zuhud. Mergo fadhailu syuhada, wong-wong sing mati syahid, itu dia kepengen mati. Dia gak mikir dengan dia mati berakhirlah sudah dia memberi kontribusi li'ila'i kalimatillah, dan teng hadisnya seperti itu, man qatala litakuna kalimatullah hiyal ulya iku fahuwa syahid. Dewe ngenak dewe Kanjeng Nabi, wong perang kok niate kalimatullah hiyal ulya iku dekne syahid. Berarti niatnya dia kan memberi kontribusi terhadap li'ila'i kalimat. Lah, engko sing ditakdir mati kita sebut syahid. Ora kok min awalil amri rapati jaga keamanan, kapok melarate terus semangat. Semangat benang apa? Mulane cara kula perang, panglima perang. Mustafa Ruhin rata, oh semangat syahidnya mesti kere-kere panjang ini mesti. Wah, Ken kok gak tameng? Wah, mboten, Gus. Alamat iki, alamat mesti. Alamat. Padahal si suga-suga nganggo standar apa? Keamanan. Kan gak nggo tameng, mboten, Gus. Lho, pedagang wis rusak kabeh. Wong ora apa mboten. Wah, alamat ini apa? Tapi ya apik dibanding wong kafir ya apik iku. Cuma itu kelas yang kurang baik. Terus bukti ketiga dari ulama-ulama, nyatanya semua nabi itu tidak ditakdir mati syahid di medan perang. Itu bukti tentu Allah memilihkan nabi itu yang kayak apa nabi muji orang yang meninggal syahid. Tapi nggak ada nabi yang ditakdir kapundhut fi ma'rikatil kufar. Ya tentu semua nabi syahid. Pokoknya nggak ada yang ditakdir sedemikian cara nabi kapundhut. Karena kalau nabi kapundhut berarti simbol ilahi kalimatillah itu hilang. Meskipun tentu kita berkeyakinan semua nabi kapundhut apa? Syahid, meskipun dengan cara yang berbeda. Tapi nggak ada yang kapundhut fi ma'rikatil kufar ketika duel apa? Duel apa? Saya ulang lagi ya. Jadi yang dikatakan syahid menurut ulama, ya kita khusnudon, semuanya kita khusnudon. Kalau orang yang mati syahid fi ma'rikatil kufar itu syahid, bagus. Tapi saya sebagai ulama mengikuti ulama-ulama dulu, kamu jangan punya niat saat itu bentuknya yang seperti itu. Maksudnya aku nang perang, nang mati mesti terus ambil. Nang mlebu swarga, nang ngeloni widadari. Mesti urutannya kan enggak, isunya kita perang litakuna kalimatullahi hiyal ulya wa kalimat ladina kafarus sufla. Nah, jadi kan wa ja'ala kalimatal ladina kafarus sufla wa kalimatullahi hiyal ulya. Ya sudah, setelah itu mungkin kita ditakdir syahid. Kalau itu nggak apa-apa, bagus. Tapi kalau min awalil amri kowe ora pati safety lah, ora pati jaga keamanan, rapati opo. Lah, ora perang ora tak jak mus, kowe rugen wis ora telepon. Wis janji ya, Gus. Tekos sama sarung atau sedar edar. Lagi perang 2 detik wis mati sih. Wah, malah ngel-ngel wong. Ora oleh mulane ngaji. Di iku nek apa setahu kula para napa para ulama ngendikan. Sampeyan delok teng tafsir Syekh Nawawi ketika wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Itu beliau cerita fatwa ulama tentang niat syahid. Ya niat apa? Syahid. Soal Nabi ngendikan fadailah syuhada, tentu ya kita percaya orang yang mati syahid itu begini-begini, fadilahnya begini. Oke, itu iya, tapi ada aturannya untuk sama seperti kita sholat. Sholat kenapa ditompo Pangeran? Sholat itu juga itu niat sholat tembe ditompo Pangeran tok itu hadun nafsi. Sholat nang ditompo Pangeran kok, nak ditompo aku dilebokno swarga, ujung-ujungnya ngono ngeloni bidadari. Ya ora, nak niat sholat itu wis niati wakum minas sajidin warka'u ma'arrokin. Gusti, pancen adone wong ning donya iku sujud. Pantese jenengan disujudi. Titik, wis, iku ditampa Pangeran malah. Kalau baleni malah, nak niat sholat yo Gusti, pantese jenengan disujudi, pancen jenengan Pangeran. Pantese jenengan dirukuki, pancen jenengan. Jadi keren, Mas, wajar lah kula kawula ino bathuk kula tak templekno teng bumi demi sujud teng jenengan. Ora kok malah mikir hadun nafsi, tompo sujud kula, iku amatir iku jenenge. Senengane kok mikir awake dhewe. Mesti terusane tompo sujud kula, kula mlebu swarga ngelon widadari, utang lali, macem-macem, wis ngono iku. Kelakuane wis ngono iku. Cek susah sing ngelem Pangeran sing ikhlas. Wong kok eleke ngono. Kadang-kadang mbek wong ya mangkel. Dimangkeli ku wong apik, wong sujude tenan. Disenengi cek gobloke. Kan kula niku dadi kiai yo bingung. Jadi yo repot. Terus kula suwun, seneng Nabi niku kados senenge para ulama. Niku nak nyifati Nabi niku gampang. Kula niki beto kitab Syarahipun Burdah kalian Syarahipun Barzanji. Niku kalau ngelem Nabi niku sederhana sih. Tapi itu yang mengena. Bisa ulang lagi, niku sing mengena. Misalnya dawuhe Imam sing aran Risalah Qusyairiyah. Tegene Bukhari, ini cerita Bukhari. Nanti semua nabi ketika di akhirat tuh nafsi nafsi. Jadi roh prahara kiamat itu mun gak dinyali mau muni nafsi nafsi. Nabi ini cek kober ngendikan ummati ummati. Ketika semua nabi ku pelo wis ra iso muji Pangeran. Nabi Muhammad di depan Allah tesih saged muji. Fa ahmaduhu bimahamida allamaniha rabbi. Ketika nabi lain sudah tidak punya nyali bilang alhamdulillah, Rasulullah masih punya nyali bilang alhamdulillah. Sehingga fa Muhammadun ahmadu min ghairi. Hampir semua ulama ngendikan ahmadu yang Muhammad itu af'al tafdil. Fa Muhammadun ahmadu min ghairi. Ketika nabi lain sudah tidak bisa atau gak punya nyali memuji Allah, Nabi Muhammad masih berani muji Allah ketika mahsyar. Karena logikanya begini, kira-kira pikirannya nabi-nabi ini wis kiamat, berarti amal wis ditutup lah, buku wis tutup. Tapi tak pikirannya Nabi Muhammad boten ngoten. Allah itu tidak diganggu oleh apapun, tidak kena atau tunduk sama konstitusi apapun. Sampean ra iso ketemu Allah, Allah nih pun akhirat, jenengan pun boleh macam-macam nih, pun tutup buku, betul sakit. Rahmatnya Allah tidak bisa dibatasi oleh akhirat. Saya ulang lagi, rahmatnya Allah tidak bisa dibatasi oleh akhirat. Makanya Nabi tetap berani mengajukan syafaat meskipun sudah finish, sudah akhirat tak sudah finish. Sehingga Nabi muji-muji Allah, akhirnya Allah ngendikan, ya Muhammad irfa' ra'sak wasal tu'tah wasfa' tusyaffa. Sudah Muhammad, kamu minta apa tak kasih. Saatnya beliau minta hak nopo? Syafaat, disebut makomam mahmud. Dan ini kula waos kitab kersane orisinil niki, betapa sayangi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tentang kita. Ketika nabi lain tidak punya nyali kecuali mikir dirinya sendiri, jadi gue punya ngendikan nafsi nafsi, Nabi Muhammad masih gak ada nyali ngendikan apa? Ummati ummati. Itu bukti bahwa Nabi itu nggak pernah nggak mikir umatnya. Wala saufa yu'tika rabbuka apa? Fatarda. Itu ini Nabi cek jawab, fawallah la ardo wa wahidun ummati finnar. Kalau engkau memberi saya sampai saya puas, maka saya tidak puas dan satu dari umatku masih menjadi ahli nopo? Neraka. Ini kalau waos nak sampean orang nangis ya kebablas ya. Ini cerita cerita betapa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam niki jarang tiang maos niki. Niki kula waos kersane tambah mahabbah teng Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dados niki kula cerita ketika Rasulullah ketemu Pangeran teng Sidratil Muntaha niku diredaksekno Burdah nggih, diredaksekno Burdah, fahusta kulla fakharin ghaira mushtarakin, engkau mendapat kehormatan yang tidak tersaingi. Fahusta kulla fakharin ghaira mushtarakin, jadi engkau mendapat kehormatan yang tidak akan tersaingi. Wajusta kulla maqamin ghaira mustahami atau wahusta kulla maqamin ghaira mustahami, dan engkau mendapat satu derajat yang nggak mungkin tersaingi. Mustaham itu nggak tersaingi lah. Walhasil ternyata derajat itu apa? Gini ku ketika Rasulullah ketemu Allah Ta'ala teng Sidratil Muntaha niku Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha tangklet, "Ya Rasulullah, malladzi auha ilaika rabbuk idz qal fa auha ila abdihi ma auha?" Qala ya Aisyah, aturidina an ta'lami ma la ya'lamuhu Jibril wala Mikail wala nabiyyun mursalun wala malakun muqarrabun. Nggih, Aisyah, bagaimana mungkin kamu tanya sesuatu yang bahkan Jibril itu tidak tahu, Mikail itu tidak tahu, dan semua malaikat yang dekat maupun nabi yang jadi rasul semuanya tidak tahu hubungan saya, kedekatan saya dengan Allah membicarakan apa. Niku sing dimaksud Burdah kaima tafuza bi waslin ayya mustatarin, wonten sing maca ayyi mustatarin anil uyuni wa sirrin ayya muktatamin. Jadi Nabi ketika ketemu Allah di Sidratil Muntaha itu ada misteri yang hanya Nabi yang tahu. Tapi ini ibu-ibu harus bangga, Sayyidah Aisyah jenenge bojo wani tangklet. Ambek Nabi terus yang ngeles. Itu rahasia yang Jibril saja tidak tahu, Mikail saja tidak tahu, masa kamu tanya? Niki khasnya wong putri ini. Ya Aisyah, as'aluka bi Abi Bakrin ila ma a'lamtani. Gimana cara Jawa, tak kandakno mertuamu nek gak gelem cerita. Terus kunane kuno niku nggih wong wedok niku saged ngancam. Jadi kamane wis ngancam. Aku lapor bapakku, aku digawa mulih, sampean ra bojo kamane. Rada ribet anjen ngadepi wong wedok niku lagi ribet. Terus faqala, akhirnya Nabi cerita, tapi ya tentu tidak semuanya diceritakan. Inni lamma kuntu qaba qausaini qultu Allahumma innaka adzabta al umam ba'duhum bil hijar wa ba'duhum bil masih. Oh ya, ini halaman 63 62 tentang kitab Hasyiatul Bajuri alal Burdah. Ya, kitab Hasyiatul Bajuri alal Burdah. Ya Allah, Engkau menyiksa umat-umat sebelum umat saya, sebagian bil hijar wa ba'duhum bil masih wa ba'duhum bil khasfi. Fama anta fa'ilun bi ummati. Lalu yang akan kau lakukan untuk umatku itu apa? Reputasi jenengan sama orang-orang yang durhaka itu selalu menyiksa. Ada yang pakai batu, yang pakai di likuifaksi, ada yang pakai ini. Mosok umatnya kekasih jenengan podo ngoten? Berarti Nabi ku pun nego lah. Nego supaya gak sama. Faqala unzilu alaihimur rahmah min ananis sama wa ubaddilu sayyiatihim hasanat. Ndak, saya ndak seperti itu dengan umatmu. Waman sa'alani a'taituhu waman tawakkala, sak terusnya. Terus wa fid dunya asturu alal usot wa fil akhirah usyaffi'uka fihim. Orang-orang yang masih maksiat di dunia tak kasih hak tobat dan nanti di akhirat tak kasih hak syafaat. Engkau tak kasih hak syafaat. Mulane ini penting dingertosi, pilih ukuran Nabi baik itu gampang nak sampean ngaji ngangge ilmu. Syafaati li ahlil kabair min ummati, sok syafaatku kanggo ngomong sing salah akeh. Wong Nabi ku ora melok dosa kok mikir nyafaati. Nak ra apik-apike wong ra mungkin. Wong sing dosa iku sampean, sing salah sampean, sing mikir solusine Kanjeng Nabi. Lho, wong kok apikane ngono iku gak mungkin ta mungkin. Wong sing salah iku sampean, sing diutang yang sampean, sing kasus iku sampean, sing mikir Kanjeng. Nah, itu cara ulama ngelem Kanjeng Nabi. Mulane khodamtuhu bimadihin astaqilu bihi dzunuba umrin madha fi syi'ri wal khodami. Jadi aku ngelem Nabi iku sebagai bentuk ngelem sing dadekno dosaku ben disepuro Pangeran. Misalnya kita suka Alphard, muji Alphard, suka Innova, muji Innova, suka kebun, muji kebun. Sing ribet tuh nak suka hewan, seneng kucing nyaman ngelem kucing. Lho, bareng ngelem Kanjeng Nabi kok ora iso. Mulane jare Burdah, aku iku ngelem apa tau iso.